Jangan kan. Wong bahange papat mana petang doh telu nang pasar. Itu kan nggak tombol penyakit kuning. Tipes barang kan Tipes no. Nah, itu kan munggahnya. Ya kalau tipes kan bukan malah disebut Abang. yang paling dulu dia disakri. Ya. Iya kak, ya serkan di tanah ya apa Iya. Udah panganan aku iso. Iso. Iya, orang yo Rata ini. Nah, pan. Enggak ada mayonis yang kelar mayonis yang rumah. Rumahku. Orang bosku melok balik aku. Indonesia kan gayanya jasuke kan. Anak ini kita cek. Aku mbak jasuke. Jadi panganan opo. Mau kita kok Pak Tua. Tahun bawah harus tak kelenjitim bawang ngono. Wonge kerja. Ini namanya aku udah ketemu dari rumah aku mbak ada kawan aku gak bisa boleh dari mana yang lain sama dulu loh Iya sejak aku kan mbak jam-jam piro menurut aku sedang jam awak balik air ya jam awak balik ya deh nanti berarti orang nang gunung wae alah cangkeme ngono jarene rasa mesin MTS cangkeme kita joko jalan iki aturane iki lho tak inceng tak detail nyandi sampe boleh nyandi tak enak kene iki senengane dhewe njaluk rencekan nang mburi no lah lah nggih anteng jan ngene iki cimut ngono tak ejolne ra apa-apa ya hidupe Kang masyaallah lo enak lo keri-keri pena nang lakange hei ngusel-usel lakang enak aduh keri Kang keri sayang iso nyengkerem keri sayang karo ngerem lah cimit tak jolne iki ya langsung ora pikir panjang saya Ngedeke kupinge ngeser wedokane kok. Aku yakin gelem kono yakin gak gelem. Beda keyakinan kita. Rasane pengen tak suapi ya. Kayak parfume lho ambune wangi. Sing gak larang iki. Ya kan? Beh ngamplokno betah Beb. Siang juga Sarita Beh ambune jan wangi Beb. Parfume ya, larang iki. Mesti Dior iki. Aroma-aromane iki Dior. Apa ngerti lah deh RP datang. Aja malah kacerna ngolek nang pinggire deh. Wah, ganteng lah. Enggak, kene kamerane Aja wis ngono ae engko wonge. Mau kan wis kan dhek wis ngono kan ketok deh.